Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lidinil ladzi akmaluhu wa artadahu. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin ladzi istabahu min khalqihi wastafahu wa ba'du. Alhamdulillah, di bulan Ramadan ini insyaallah kita akan menguji Ramadan, tabarukan dengan kitab Daqaiqul Akhbar tentang Fidzikril Jannah wan Nar. Kitab ini menerangkan tentang swarga dan neraka. Karangan Imam Abdurrahman bin Ahmad Aqadi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul awal fi khalqi nuri fi khalqir ruhil azimi. Kita akan wajib bab pertama. Di dalam bab pertama ini dijelaskan tentang penciptaan roh yang agung, yaitu nurnya baginda Nabiullah Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul awal utawi bab kang kawitan. Fi khalqir ruhil azimi iku ing dalem dadekake ruh al azimi kang luwih agung. Wa huwa tawi ruhul azim iku nurun, nur sayyidina Gusti kita wa nabiyina lan nabi kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qad jaa teman-teman teko fil khobari ing dalam hadis annallaha ta'ala satemene Allah ta'ala iku khalaqa dadekake sapa Allah ta'ala asyajaratan ing wit kayu. Laha iku keduwe sajarah arbaatu utawi papat aksonin pira-pira pang. Fasammaha mongko maringi asma sapa Allah ha ing sajarah sajaratal yakini ing aran kayu yakin utawa ing aran wit yakin. Summa khalaqa nuli dadekake sapa Allah nuron nura Muhammadin ing nur Muhammad fi hijabi ing dalem aling-aling min duratin saking inten baido akang putih kami selita wusin kaya rupane manuk merak. Wawadu alan nyelahake sapa Allahu ing mislat tawus lan nyelahake sapa Allah ing manuk merak mau ala tilka syajarate ing atase mengkono-mengkono wit. Fasabbaha mongko maca tasbih apa manuk merak mau alaiha ing atase sajarah mikdaron mikdar ing dalam kira-kirane sab'ina 70 alfasanatin 1000 tahun. Ada di sebuah riwayat bahwa disebutkan bahwa sesungguhnya Allah Ta'ala menciptakan pohon yang memiliki 4 cabang. Allah menciptakan pohon tersebut terdiri dari 4 cabang. Kemudian Allah beri nama pohon itu pohon yakin. Summa khalaqa nuru, kemudian lalu Allah menciptakan cahaya Muhammad di suatu tirai dari mutiara putih seperti burung merak. Kemudian Allah wawadu'ahu ala tilka syajarah. Kemudian Allah letakkan burung merak tersebut
di atas pohon, yakin. Maka fasabbaha alaiha miqdara sab'ina. Maka kemudian burung merak tersebut bertasbih di atas pohon kira-kira sampai dengan lamanya, bertasbihnya sampai 70.000 tahun. Summa khalaqa mongko nuli dadekake sapa Allah mir'atal hayati ing cermin kaca penguripan, wa wudiat lan diselahake apa mir'ah mau bi istiqbalihi ana ing ngarepe burung merak mau tawus. Falamma nadara nalikane ningali apa atawusu manuk merak fiha ing dalem mir'ah, ro'a mongko ningali apa tawus burung merak mau suratahu ing rupane burung merak asana ingkang luwih bagus apa suratan rupane wa azyana lan luwih netepi pepaes apane hayatan tingkahe. Fastahya mongko dadi wirang apa manuk minallahi ta'ala sange Allah ta'ala, fa'araka mongko keringeten apa tawus burung merak mau. Kemudian summa khalaqa mar'ata hayat, kemudian Allah ciptakan cermin kehidupan, dan cermin kehidupan itu diletakkan di depan burung merak. Falamma nadra tawus, ketika burung merak melihat cermin di depannya itu, maka ia melihat bentuknya sebaik-baik rupa dan seindah bentuk. Maka burung merak tersebut malu kepada Allah, lalu menetes darinya keluar keringat dari dirinya karena malu tersebut, ada 6 tetesan. Fa qatara mongko netes minu saking manuk apa situn 6 qataratin pira-pira tetesan. Fa khalaqa mongko dadekake sapa Allah taala minal qatrati saking sak tetesan al ula kang pertama Abu Bakr ing sahabat Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, wa minal qatrati lan saking sak tetes asanya tadi kang kaping pindho Umar radhiyallahu ing Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, wa minal qatrati lan saking sak tetes asalisati kang kaping 3 Utsman radhiyallahu anhu saking Utsman radhiyallahu anhu, wa minal qatrati lan saking sak tetes ar-rabi'ati kang kaping 4 alian ing Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, wa minal qatrati lan sak tetes al-khamisati kang kaping 5 al-warda ing kembang mawar, wa minal qatrati lan saking sak tetes as-sadisati kang kaping 6 ar-ruza ing beras. Setelah burung merak tadi berkaca, dia melihat Allah, kemudian dia malu dan keluar keringat 6 tetesan. 6 tetesan itu siapa saja? Fa khalaqallahu ta'ala minal qatrati al-ula Abu Bakar. Tetesan pertama Allah menciptakan Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian dari tetesan yang kedua Allah menciptakan Umar radhiyallahu anhu. Tetesan yang ketiga adalah Allah menciptakan Utsman radhiyallahu anhu, dan tetesan yang keempat itu diciptakan Ali radhiyallahu anhu. Wa minal qatratil khamsata, dan tetesan yang kelima wa minal qatratil khamisati itu adalah
tetesan yang kelima ini adalah al-wardah, bunga mawar. Dan yang terakhir dari burung merak yang meneteskan teringat yang keenam adalah Allah menjadikan tetesan tersebut jadi beras arus itu. Summa sajada mongko nuli sujud apa dalika mongkono nur al Muhammadi kang basa Nabi Muhammad khamsan kelawan 5 maraten ambalan fasorat mongko dadi alaina ing atase ingsun apa tilka sajadatu mongko tilka mongko as-sajadatu pira-pira sujud fardun iku fardu muaqqatan kang dia wektu fa farada mongko mertuake sapa Allah taala Gusti Allah taala khamsa shalawatin ing 5 pira-pira salat ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ummatihi lan umate Nabi Muhammad. Kemudian Nur Muhammad sujud 5 kali, maka kelima sujudan itu menjadi kewajiban yang diwaktukan bagi umat Muhammad kepada kita. Kemudian Allah mewajibkan sholat 5 waktu kepada Nabi Muhammad dan umatnya. Sumana dara mongko nuli ningali sapa Allah taala dalika ing mengkono nur maratan ing dalam saambalan ukhra kang liya fa'ariko mongko keringeten apa nur hayaan krana wirang minallahi taala saking Allah taala famin aroki mongko saking keringete anfi irungi nur khalaqa dadekake sapa Allah taala al malaikata ing malaikat wa min aroki lan saking keringete wajihi raini nur khalaqa dadekake sapa Allah al arsya ing ars wal kursi lan kursi walau halan lauhil mahfud wal kolama lan kolam wasyamsalan srengenge wal qamar lan rembulan lan bulan wal khubalan pira-pira aling-aling wal kawakibalan pira-pira lintang wa makana lan bamalan barang kana kang ana apa mafi sama ing dalem langit wa min araka lan saking keringete serat rihi dadane nur khalaqon dadake sapa Allah al anbiya ing pira-pira nabi wal mursalin lan pira-pira utusan wal ulama lan pira-pira ulama wasyuhada lan pira-pira syuhada wassolihin lan wong kang saleh kabeh wa min araki lan saking keringete dhahri kikri nur khalaqa dadake sapa Allah al baita ing Baitul Ma'mur al baital ma'mur lan al baital ma'mur ing baitul ma'mur wal ka'bah lan ka'bah wa baital muqaddas lan baitul muqaddas wa maudi alan pira-pira panggonane al masajid masjid fid dunya ing dalam dunya wa min araqi lan saking keringete wa min araqi lan ing dalam keringete hajibaihi alis seluruh nur khalaqon dadake sapa Allah umata ing umate Nabi Muhammad minal mukminina saking pira-pira mukmin wal mukminati lan pira-pira wong kang mukmin wadon wal muslimin lan pira-pira wong Islam lanang wal muslimati lan pira-pira wong Islam wadon wa min araqi lan saking keringete udunaini kuping lorone nur khalaqon dadake sapa Allah arwaha ing pira-pira ruh al yahudi wong Yahudi wan nasara lan pira-pira ruhe wong Nasrani wal majusi lan pira-pira wong majusi wa ma lan barang asbah kang nyerupani apa madalika ing mengkono kang ditutur minal mulhidina saking wong kang padha lajet
wal jahidina lan wong kang padha angas wal munafiqina lan wong munafik. Wa min araqi lan sanging keringete rijlaihi sikil lorone nur khalaqa dadake sapa Allah al ardo ing bumi minal masyriqi saking etan ilal maghribi tumeka kulon. Sumanadarallahu ta'ala dalika nura maratan ukhra, kemudian Allah melihat nur itu di lain waktu, maka dia berkeringat. Nur tadi berkeringat, mereka malu kepada Allah yang maha luhur tadi. Dari keringat yang menetes dari hidungnya Allah menciptakan para malaikat. Dari keringat yang menetes dari wajahnya Allah menciptakan arsy, kursi, lauhul mahfud, kolam, matahari, bulan, sinar matahari dan bulan, bintang-bintang, dan apapun yang ada di langit. Dari keringat yang menetes dari dadanya Allah menciptakan para nabi, para rasul, para ulama, para syuhada, orang-orang soleh. Dari keringat yang menetes dari punggungnya Allah menciptakan Baitul Ma'mur, Ka'bah, Baitul Maqdis, dan tempat-tempat masjid di dunia ini. Dari keringat yang menetes dari kedua alisnya Allah menciptakan Nabi Muhammad dari golongan mukmin. Allah menciptakan umatnya Nabi Muhammad dari golongan mukmin, mukminat, muslimin dan muslimat. Dari keringat yang menetes dari kedua telinganya Allah menciptakan roh-rohnya orang Yahudi, orang Nasrani, orang Majusi atau penyembah api dan sebagainya, termasuk orang-orang kafir, orang-orang ingkar dan orang-orang yang munafik. Dari keringat yang menetes dari kedua kakinya Allah menciptakan bumi dan seisinya mulai dari timur sampai barat. Summa qala Allah Ta'ala, summa mongko nuli dawuh sapa Allah Ta'ala, dalika marang mengkono dalika nuri marang mengkono nur, undur ningalon sira amamaka ing ngarep sira, ya nurohe ya nur Muhammadin, he nur Muhammad. Fanadhara mongko ningali apa nur, fara'a mongko weruh apa nur amamahu ing ngarepe nur, nuron ing nur, wamin lan sanging burini wamin waro ihi lan sanging burini nur, nuron ing nur, wa an yamini lan sanging tengene nur, nuron ing nur, wa an yasarihi lan sanging kiwane nur, nuron ing nur, wa huwa utawi kabeh nur iku Abu Bakar, wa Umar lan Umar, wa Utsman lan Utsman, wa Ali lan Ali radhiyallahu anhum. Summa sabaha mongko nuli maca tasbih, dalika nurun, mengkono nur, sabiina ing 70 apane alfa sanatin 1000 tahun. Kemudian Allah berkata kepada nur itu, lihatlah di depanmu wahai Nur Muhammad. Lalu dia melihat di depannya ada nur, di belakangnya ada nur, di sisi kanannya ada nur, di sisi kirinya ada nur, dan mereka adalah sahabat Abu Bakar, sahabat Umar bin Khattab, sahabat Utsman bin Affan, dan sahabat Ali bin Abi Thalib. Kemudian nur itu bertasbih selama alfa sanatin, selama sab'ina alfa sanatin 70.000 tahun. Summa khalaqa mongko dadekake sapa Allah anura al-anbiya ing nure pira-pira nabi, min nuri Muhammadin saking nuri Nabi Muhammad. Summa nadra mongko nuli ningali sapa Allah Ta'ala dalika mengkono nur, fa khalaqa mongko dadekake sapa Allah minhu saking dalika nur arwaha ing pira-pira ruhe, wa arwahahum ing pira-pira ruhe
para nabi, yakni khuliqa tegese didadekake apa arwahul anbiya pira-pira ruhe para nabi min araqi saking keringete ruhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saking ruhi Nabi Muhammad. Wa khalaqal dadekake sapa Allah arwaha ing pira-pira ruh umami umate haula il anbiya mengkono-kono pira-pira nabi min araqi saking keringete arwahi pira-pira ruh al anbiya ihim pira-pira nabi nabine umam, yakni arwahu kulli umatin utawi pira-pira ruhi saben-saben umat khuliqat iku didadekake apa arwah min araqi saking keringete nabiha nabine umat wa khuliqalan dadekake apa arwahul mukminina pira-pira ruhi pira-pira wong mukmin min umati Muhammadin saking umat Nabi Muhammad min araqi saking keringete ruhi Muhammadin ruhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko padha ngucap faqalu padha ngucap apa arwah la ilaha illallah ing kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallam. Allah menciptakan nur para nabi dari nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah melihat nur itu, maka Allah menciptakan darinya ruh-ruh mereka, yakni ruh dari ruh-ruhnya para nabi dari tetes keringat nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menciptakan ruh-ruh umat para nabi dari tetes keringat ruhnya para nabi mereka, yakni ruh-ruh setiap umat diciptakan dari tetes keringat ruh nabinya, dan diciptakan ruh-ruh orang-orang mukmin dan dari umat Nabi Muhammad dari tetes keringat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ruh itu berkata, tiada Tuhan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW, tidak ada Tuhan selain Allah. Khalaqa mongko nuli dadekake sapa Allah kintilan ing damar minal akiki saking ake al ahmari kang abang yura kang ditingali apa dhairu jabani ake min batini saking jerone ake sumah khalaqa mongko nuli dadekake sapa Allah surata ing rupane Muhammadin nur Muhammad kasurati kaya rupane Nabi Muhammad fi dunya ing dalam dunya summa wa doa mongko nuli nyelake sapa Allah ing surah fi hadal kindili ing dalam iki damar faqoma mongko jumeneng sapa Nabi Muhammad fihi ing dalam kindil kakiyami kaya jumenenge Nabi Muhammad fi sholati ing dalam salat summa tafat mongko nuli mubeng apa arwahul anbiya'i pira-pira ruhe para nabi haula ing dalam kiwa tengane nur haula nuri ing dalam kiwa tengane nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasabbihu mongko padha tasbih sapa arwah wa halalu lan padha tahlil sapa arwah kidara ing dalam kira-kirane mi'ati alfi sanatin 100.000 tahun. Summa khalaqa kintilan minal akikil ahmari, kemudian Allah menciptakan pelita yang terbuat dari batu mulia, batu akik warnanya merah yang bisa terlihat luarnya dari dalamnya. Kemudian Allah menciptakan bentuk fisik Nabi Muhammad seperti bentuk fisiknya di dunia. Kemudian Allah meletakkan bentuk fisik itu di dalam pelita. Maka dia berdiri di dalamnya, maka kemudian Nabi Muhammad berdiri di dalamnya seperti berdirinya di dalam melaksanakan sholat. Kemudian ruh-ruh para nabi mengelilingi sekitar nur Muhammad SAW. Mereka bertasbih dan bertahlil selama 100 tahun. Summa amara mongko nuli perintah sapa Allah taala kullal arwahi ing sakabeh pira-pira ruh liyang duru supaya ningali sapa ruh ilaiha marang surah Muhammad
Fayanzuru mongko padha ningali sapa arwah ilaiha marang surah faminhum mongko iku setengah saking arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man sahu ing sirai nur fasara mongko dadi sapa man khalifata ing khalifah wa sultanan lan sultan bainal khalaiki ing dalem antarane pira-pira makhluk wan minhum lan iku setengah sae arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man jabhatahu ing bathuke nur fasara mongko dadi sapa man amiron ing ratu adilan kang adil wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi sapane wong ro'a kang ningali sapa man ainahi ing mripate lorone nur fasara mongko dadi sapa man hafidun ingkang apal li kalamillahi ta'ala maring dawe Allah taala wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man hajibahi ing alis lorone nur fasara mongko dadi sapa man nakosan iku tukang ngukir wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi ruh ro'a ningali sapa man udunaihi ing kuping lorone nur fasara mongko dadi sapa man mustamian iku kang ngrungokake mukbilan lan wong kang nampa madhep wa minhum lan iku setengah sange arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man khaddamahi ing pipi lorone nur fasara mongko dadi sapa man muhsinan wong kang gawe bagus wa akilan lan wong kang duweni akal wa minhum lan iku setengah saking kabeh mau man utawi ro'a kang ningali sapa man syafatahi ing lambe lorone nur fasara mongko dadi sapa man waziron iku menteri wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man anfahu ing irunge nur fasara mongko dadi sapa man hakiman iku wong kang ahli hakim wa tabiban lan dadi dokter wa atoron lan bakul lenga wangi wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man famahu ing tutuke nur mulute nur fasara mongko dadi sapa man so iman iku wong kang ahli poso wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi ruh ro'a iku ningali sapa man sinahu ing untune nur fasara mongko dadi hasanal wajhi iku kang bagus wajahe narijali saking wong pira-pira wong lanang wanisa lan pira-pira wong wadon wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi nur ro'a kang ningali sapa man lisanahu ing lisan nur fasara mongko dadi sapa man rasulan iku utusan pena salatina ing dalam antane pira-pira ratu wa minhum lan iku setengah sange arwah man utawi arwah ro'a kang ningali sapa man khalqahu ing tenggorokane nur fasara mongko dadi sapa man waidon iku wong tukang tutur wa nasihan lan tukang nasihat wa muadzin lan tukang adzan wa minhum lan setengah saking arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man likhiyatahu ing jenggote nur fasara mongko dadi sapa man mujahidan iku wong kang ahli perang fisabilillah ing dalem ngagungake agamane Allah ing dalem dalane Allah wa minhum lan iku setengah saing arwah man utawi ro'a kang ningali sapa man unaqahu ing gulune nur fasara mongko dadi sapa man tajiran iku wong kang dagang wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man adutaihi ing bahu lorone nur fasara mongko dadi sapa man farisan iku tukang numpak jaran wasayafan lan tukang gawe pedang wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi ruh ro'a kang ningali sapa man
adu dahul aimana ing bahunin nur kang tengen aimana kang tengen fasora mongko dadi sapa man rohat zaman iku tukang cetok wa minhum lan iku setengah sange arwah man utawi ro ara kang ningali sapa man adu dahu ing bahunin nur alias sara ing kiwa fasara mongko dadi sapa man jahilan iku kang bodho wa minhum lan iku setengah sange arwah man utawi ro kang ningali sapa man kafahu ing epe-epe nur al yamana kang tengen fasara mongko dadi sapa man sorofan sorofan iku tukang kang tukar nukut wadorozan lan tukang sukat wa minhum lan iku setengah sange arwah manu utawi ro'a kang ningali sapa man kafahul yasaro kang kiwa fasara mongko dadi sapa man rokayalan iku tukang negara wa minhum lan iku setengah sange arwah man utawi sapane wong ro'a kang ningali sapa man yadaya ing tangan lorone nur fasara mongko dadi sapa man sahiyan iku kang loman wa kaisan lan wong kang pinter wa minhum lan iku setengah sange arwah man utawi ro'a kang ningali sapa man dohro ing gegere epek-epek dohro kafi fil aisari ing gegere epek-epek nur aliasar kang kiwa fasara mongko dadi sapa man bakhilan iku kang bakhil wa minhum lan iku setengah sange arwah man utawi ro'a kang ningali sapa man dohro kafihu ing geger epek-epek nur alyamna aymani kang tengen fasara mongko dadi sapa man tobakhon iku tukang masak wa minhum utawi setengah saking arwah man utawi ruh akan ningali sapa man ana ing ana milahu ing ana ing pucuke driji yusra kang kiwa fasara mongko dadi sapa man katiban iku tukang nulis wa minhum lan iku setengah saking arwah man utawi ruh akan ningali sapa man asobi ing pira-pira driji kang tengen. Nah, terus kemudian Allah yang mahlur memerintahkan setiap nur yang ada untuk melihat bentuk fisik Nabi Muhammad. Di antara mereka orang yang melihat kepala beliau, maka jadilah ia khalifah dan penguasa di antara para makhluk. Di antara mereka orang yang melihat kening beliau, maka jadilah ia seorang amir, pemimpin yang adil. Di antara mereka yang akan melihat kedua mata beliau, maka jadilah ia orang yang mampu menjaga kalam Allah yang mahlur. Di antara mereka orang yang melihat kedua alis beliau, maka jadilah ia seorang ahli yang mengukir. Di antara mereka orang yang melihat kedua telinga beliau, maka jadilah ia seorang yang suka mendengar dan menerima suatu di antara mereka. Jadi semua apa yang dilihat waktu melihat nur Muhammad, maka dia akan menjadi kayak yang melihat kedua bibir nur beliau, menjadilah ia seorang menteri patih. Di antara mereka yang melihat hidung beliau, maka jadilah seorang hakim, seorang dokter, orang yang tajam akalnya. Di antara mereka yang melihat mulut beliau, maka jadilah ia ahli puasa. Di antara mereka orang yang melihat gigi beliau, maka jadilah seorang rupawan yang baik rupanya, baik pria maupun wanita. Di antara mereka yang melihat lisan beliau, maka jadilah seorang utusan delegasi antara para penguasa, juru bicara kalau sekarang. Bila waktu itu melihat Nur Muhammad, melihat tenggorokan beliau, maka jadilah seorang yang seorang penasihat dan muadzin. Dan di antara mereka orang yang melihat jenggot beliau, maka jadilah ia berjuang di jalan Allah dan seterusnya. Wallahu a'lam bishawab. Kita lanjutkan di pertemuan selanjutnya. Kurang lebihnya semoga bermanfaat. Ihdinas siratal mustaqim wa faqna yuhibbul wardo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.